warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ya ing video Ibu Reni. Tetap semangat yo sinau ing omah. Nah, kali iki kene sinau basa Jawa bareng, yaiku tentang ukuran njaluk pangapura ing KD 3.5, mengenal, memahami dan mengidentifikasi teks terima kasih, permintaan maaf, dan sikap kasih sayang dengan bantuan guru dan teman secara lisan dan tulis. Nah, apa iku ukuran njaluk pangapura? Ukuran njaluk pangapura padha karo kene njaluk sepuro amarga kesalahane kene. Terus apa kowe tahu njaluk sepuro amarga kowe salah? Nah, ukuran njaluk pangapura iku diucapno yen kowe nglakoni kesalahan sing disengaja utawa ora sengaja. Dadi nek kowe nglakoni kesalahan, ojo lali ngomong sepura nih. Nah, iki wonten rupa-rupa kesalahan utawa kalepatan. Contohe nubruk pas kowe dolenan sepeda utawa dolenan bal-balan lah, kowe nubruk kancamu ora sengaja. Terus nyenggol pas kowe mlaku utawa kowe pas mlayu-mlayu gak sengaja nyenggol kancamu. Terus ngerusakno barang. Nah, misale mutulno petelote kanca, nyowekno bukune mbak. Nah, iku contoh kelepatan. Terus ngutakno apa? Banyu, ngutakno misale dudu. Yen nglakokno kesalahan iku mau kudu njaluk pangapura. Tapi ambek basa sing alus ya, sing sopan kok oleh bentak-bentak, kok oleh bengok-bengok. Iki ana tulodo utawa contoh anak-anak. Iki wonten Siti karo Udin. Nah, Siti nggawa buku akeh. Udin nyenggol Siti pas mlaku, dadine bukune nelbuk kabeh. Iya Sit, aku ora sengaja nyenggol. Bukumu dadi logur. Udin gak popo, nek mlaku hati-hati ya. Nah, iku mau contohe Udin njaluk sepura nak Siti amarga dhek nyenggol Siti. Nah, iki wonten malih tulodo saka Bu Guru. Nah, iki wonten Beni lan Toni. Beni ora sengaja mutulno utawa nyuglekno petelote Toni. Nah, dadi Beni njaluk sepura nak Toni. Ton, sepurane ya, petelatmu iki cuklek. Aku gak sengaja nyuklekno. Oh, ya wis Ben, ora apa-apa. Hati-hati ya nek nyilih barange wong. Nah, iku mau contohe ukara njaluk ngapura utawa njaluk pangapura yen salah. Nah, iki mau sinau apa wae ya. Nah, iki rangkumane. Sing pertama iku kene sinau njaluk ngapura utawa sepura iku yen nglakokake kesalahan. Sing keloro, basae kudu sopan lan alus ya. Kok oleh ambek nyentak-nyentak utawa kasar. Sing ketelu yaiku kowe kudu nyepura wong sing wis njaluk sepura nang awak dhewe. Iki sampun paham? Mangke diulang malih nggih ben paham. Nah, sinau dina iki Bu Guru akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.